kalian kulawarga ageng Ketoprak Mataram Sanggar Banyu Sumilir. Wonten ing Ketoprak Malem Setumpaingan wonten dalu punika kepareng mendhet lampahan tumbak Kyai Buyut. Pendapuk saha dalang dening Sederek Yunanto, Pranata Gending dening Sederek Klipardio. Kanthi waranggana ngimami Suparmi saha para kanca. Keprak katindakaken dening Sederek Teguh Widodo saha kabiyantu dening Sederek Martono. Sedaya menika dipun sesepuhi dening Sederek Tejo Asmara. Para pamriksa kepareng katuraken menggah gapukaning para paraga. Tumenggung Jaya Kartika katindakaken dening Sederek Ngadiya, Bupati Natayuda katindakaken dening Sederek Yunanto. Patih Dirgapati katindakaken dening Sederek Jujadi. Wondene Wahudi katindakaken dening Ngayahi minangka Wiragati. Wirapati katindakaken dening Sederek Maryata. Joko Paran katindakaken dening Sederek Telik. Joko Tunggul katindakaken dening Sederek Suparmi. Wondene Demang Krama Dikdo katindakaken dening Sederek Martono. Nyi Demang katindakaken dening Sederek Kristiani. Sagutra katindakaken dening Sederek Sumardi. Pandaya dening Sederek Icuk Supardi. Wondene Dewi Susanti wonten ing dalu punika ngayahi minangka Rara Kitri. Raminten katindakaken dening Sederek Atik Tristiani. Sangkang katindakaken dening Sederek Suradal. Paran katindakaken dening Sederek Suyatno. Branjang katindakaken dening Sederek Supriyono. Guber katindakaken dening Sederek Sadyo. Gunjing katindakaken dening Sederek Teguh. Wondene Dagel katindakaken dening Sederek Anom Sucandra. Budi Tlepong saha Gepeng. Para pamriksa ketoprak wonten ing dalu punika saged kagiyaraken karananipun sengkuyung penggilingan bakso Bapak Margono wonten ing Dukuh Danamulya Nanggulan Kulon Progo. Yaki Tirta Janti Nanggulan Kulon Progo. Bas Production ing Nanggulan Kulon Progo. NPP Photoshop. Sound System MG Audio. Bengkel motor sarta mobil Mbambing Bengkel. Catering Banyu Mili. TKA Bandukuh ing Dukuh Krembangan Kulon Progo. Stone Art Production Property sarta dekorasi ingkang mapan wonten ing Kompleks Masjid Jami Kulon Progo. Datang kesupen para warga Kampung Wonosutan sarta Sonjaya Audio Sound System. Soho bengkel mobil Bahagia Motor ingkang mapan wonten ing Triharjo Wates Kulon Progo. Radalas ingkang mapan wonten ing Sukapanca Sentolo Kulon Progo lan Datan Katalumpen. Kanthi iringan karawitan Puspa Denta sarta karawitan Banyu Sumilir. Para pamriksa, saksuwing gending pambuka menika Ketoprak Mataram ingkang mendhet ira-irang tumbak Kyai Buyut tumuli kawiwitan. Sugeng amriksani sumangga.